Halo Mas Agung, arep takok iki aku. Ngerti lagu sing nyanyine cepak-cepak apa enggak? Sing cepak-cepak piye to? Piye jajal lagu apa? Lagu lengkape piye? Cepak-cepak kuwi piye maksudnya? Cepak-cepak jeder. Cepak-cepak jeder. Cepak-cepak jeder. Cepak-cepak jeder. Pak cepak jeder. Lagune sing kuwi lho Mas nyanyine. Oh alah, apa sing iki ta?